Papa Haikal Mama Haikal ketimbang tiang eman sayang. Ya mending hari nemu kerjaan nemu polahan bokat jadi kongkonan yang wong ada teh wong melarat wong beli gablek luru rezeki saban dina Bresek, bresek. Letung-letung jagat bengi-bengi kayak kenen. Wong ngenes bae, awan ngenes, bengi ngenes. Suwe-suwene netes. netes dan dogayang Sandiwara ngenes bae. ada teh nang wong ketinggalan mah Aja nangkap sandiwara nangkap wong modar be. nanggap berambang mesin sing rame mah Brok nganggo brambang Rainira. Sapa Ceprakan. aja maning sira jember deleng na kita sing duwe rai ke jember dewek Teko-teko remba-rembe disangkane kene mbok bapane apa sih? ada teh nang wong lagi ngenes mah wong lagi susah mas sira Kapan ton ngenes aja ning kene? ning endi Ning kana, ning WC. dudu bandon ngenes kun mah kun Apa? andon perengat-perengut Apa ngenes aja ning kene, kana. Lampu merah bari nggawa mangkok. ngemis Baru li duit. angor kudu bocah Bocok maling-malingan kita wong melarat ku si dumbangi ya ku neduri apa jagat bengi-bengi kaya kene nangis bae aku. lagi kurang enak nang uripku kitaku Apa kurang enak ya diobati. ya ku nek urip sengsara diobati apa Kapa wong sengsara ya tambane anak. Kapa bodrek wong beli parame ya beli manjing. harus tambahnya apa Tambane abangan 5. abangan 5 ku duit Ya iya. tinggali kita ya Toli lagi kena ngapa sih bongkong? tulis apa sih sing cangkeme amba bae Kira yang di kene. oh paing Kegedean rembatan. iya sing nembe waras Tapak raine mah. hari bokat kita ku sapa sira suarane Bocah ku. anteng bae hari bokat kita wong sugi golongane kajipan Oh disangkane rombongane bos Mamani. iya disangkane sing duwe PT Supete wahana barokah. hari rainira wong pada melarate mah ya beli wedi beli apa Ya kita mau bagian melarat gitu gawe enjoy saja bro. iya dong maksudnya mama kenen sira Priben hubungan sira ya Pribe. cak bener kita ya Iya. bener anu bos gas kan Pribe sih. iya kita ku ya uskaruan lagi rungsing Lagi sira. mumet kono. ya lagi mumet Iya. kita ku ya artinya kak waya masak sira Iya. gas entok Oh. kita ku Gas entok. iya gasnya kuntok Iya. tadi kita ku cangking ya beli Dicangking gas iya pira sih kan sing anu ka gas ka siji ka pira ka ding kene Sing isi pira. sing telung kintal ka Telung kintal gagabah unaku. sing warnane ijo godong 3 kilo. iya 3 kilo Kan karegane 22.000. iya dari kita ku sudut karena 20.000 ya Iya. iya barang anu kan kurang 2.000 Kurang. kita cangking ngelati ume bos gas Iya. beli weru sama parkor Ya parak nang arep. sun kuno anak beli wonge anak aja arep Iya. apa jepon Heeh. barang kaberan dongol sih Elet. ya daulah kuneku Iya. mama kajipaneku Barang priwe ce. iya anu sun bos sun tuku gas Oh, kita kono. nah kaberan jakar siji-sijine Oh iya. iya barang skin kadang-kadang angel orang ngelatih Ya gas angel kangelan. dadi kita necek sun ora ya duite Duite. barang anu kuki sun endi je anu ne tabunge Tabunge. cek ora Iya. barang anu sira pek endi sing beli dugal Bisa kayak konon. tabunge kita kan anyar Iya. iya barang jare kajipane ke Mama kajipan iya mama kajipane ke priwe ce. tabunge kita anyar diuripi sing bosok Di.
Jadi kita kok kasur. Iya, maling-malingannya kurang 2.000 sirah. Jadi kita mangkel-mangkel sapira kok dikit aja mentang-mentang sampean bos beli. Aja mentang-mentang sampean sugih. Ku anune mak kita sira tupai iwak kita kiki kanggo mangane sore jam Ya bener wong loman kan bawa kajiban. Sira loman priwe. Wong paling bener kan wong paling baik kana. Iya jare, mung cuman kita ki apa sih dure kita sing tuku ta ya? Bisane. Ya kita kan tuku gas. Iya. Duitnya kari 20.000. Iya. Regane 22. 22. Iya barang anu iki sun tuku gas. Ya tabunge. Nya tabunge. Terus Barang anu ku diurupi sira. ya iya bener dengan turupi. Sira ngeloni mana? Ta ngeloni kita sih pe. Ya bener kalau nih mama kajiban bener. Tabunge kitane ku anyar. Ya bagian anyar ke turupi. Ayam mau ku ne blesak bocah ku. Jare sirene pengen gas. Iya kita ini kok gak sentok, gak seko. Ya tuku nih mama kajiban. Iya kita mono. Nya gase. Ya cek duitnya. Iya. 20.000. Nya. Kita bunge. Ya iya. Barang anu keduru pising blesak sih sing karaten. Aduh, sini bocah goblok. Ya nyiseni temenku yang aja sampean mentang-mentang bos gas kesun. Maling-maling ada kita wong marat, wong melarat kesun. Ya aja diurup ya Rai rakun aku. tepok. Telepon apa nih? Rai bicak. Bicak ngomong proksira. Anakane WC. Anak-anak apa nih? Bagian blesak, bagian karaten gak kun kuana isine. Iya cuman kita bunge anyar. Tabunge ke. Bagian anyar gelak isine. Dak kena Iya siram. mulanya kita tuku kita kira 20.000 ke toko. Kurang 2.000 sun bos. Kita ku barang anu ku manage. Barang anu ku diurupi tabunge kita na yambong. Ya bener durupi. Bener priwene sirako. Ambrolisi ya koplo. Isine priwen si gas ku isine priwen maksudnya kita isinen kine ke sing anyar ke. Masa iya toli kayak galon isi ulang mah. Iya ya anu galon kayak banyu ka. Iya. Iya barang ku mah diurupi sing blesak. Bagian blesak ka anai sia kebak. Pada umumnya kok kayak konon diurupi. Bagian dake sira bagus. Bagian dake sira anyar ga. Hari kosong mah diurupi sing anai sia. Sing anyar Ya sing anyar mah diisi maning. kosong. Kosong. Sing anak isine Ya sing anai sia digawa sira. jadi sing salah kan bos Ipan ta mama kajipan. Ya sing sara sira. Oh my god. Kotek. Nah, dari kita sing orang benar. Kocok. Iya si Robek ya Allah, ya mentang-mentang ya nu mas ngarane wong sugih mah enak bae ya beli. Ya bisa ya. Iya entasku ya wisun. Bagel kana ngotot kita ne ngotot ya beli. Nurut. Iya nurut kita. Barang anu kupon je sirane je iki je dupai iwak kita kora dupai bakaran iwak. Oh bakaran iwak. Iya tas mangan tanah sapa barang anu kusun. Sira je duwe udut beli. Iya. Cari bos Ipan. Ya berubah paling eman. Iya, anu sun bos ora duwe sun Iya. udut bagian sandiwara ke sun sentok Oh, no, iya. no cuman aja tuku udut. Tuku udut. Hari tuku udut kan bisa bungkus rombung. Ya iya kan mau selop-selopan. Iya, ki je tuku telung bungkus ya kanggo sira bae. Oh. Ya barang nu jagat bengi ora ya. Iya. Muter-muter kita ke. Warung. Iya warung ditutup kabeh. Iya barang cari mama kajipan. Iya barang jare bapak kajipane ku anu jepon je. Sing ana mah je sing pasti ana mah je ngono je tukune je ning Madura. Ya bener kuno nengan. Bener maning bapek sira kita ning ati ki ngono sembu kanane. Bisa nengenes. Aduh kita ya Allah maling-malingane kita wong beli duwe. Apa? Maling-malingane kita tukang kongkonan yang wong sira. Ya masa tuku itu telung bungkus tekang Madura sira pek. Ya Allah sun kita ki mama kajipan ki ngerjani wong melarat ku sun. Anu nemen pisan jare kitane ku maling-malingane tas dukawe nanggap sandiwara kian sira pek. Tinggali ngampun-ampun wong sugih gak pirang-pirang wong kaya ke sing dadi kaji ku akeh. Sing ngarane wong ngongkon ku ya deleng-deleng dina kian ke anak terjadine wong tak selip ke. Tak salip apa nek kisane kitane gapa maksudnya emang ngongkon ku deleng-deleng ya beli tuku tanding anu tanding apa pamanukan ta ya tuku ning anu ta ya kuan ning kene ganing apa kayak desa Compreng enggak sebenarnya ning warung kana ari kun dikongkona kita sok emang Madura pira ongkos pek telung bungkus bener
bener parek Bener Madura. Rainira telung Parek bungkus. Madura ku parek. Para keleban kita mang Surabaya ne pega pirang kose sira. Wah. Tinggal ngampun-ampun sing aran Wah. kacipanku. Wawa priwene. Kita pek sira ya Allah. Paling-malingan dupai upah dupai utut gak. Masa kok tuku ning Madura sira pek. Modara pega pon Rainiraku. Sira ngarep-ngarep kita modar kader selawate 2000. Bocahku urip gedeng kayak konon kok. Ya urip mah kersane pangeran sira kadang-kadang Bener mama kajiban ngokon sira tuku ning Madura ku. Selawat karo sedal sira. Sira makin salah pengertian kini. Bener lebanje los beli di aku ning mama kajiban ke los. Wow. Los kita orang dikongkon-kongkon maning mati nang Belanda beli mati kenang melaku tuku duding Madura Aja ngenteni mlaku maning kari sambar gledek bare sira dira. pelo sabar geledek kader sira malah kembok bapak Bocah sing ado sing blabar kawat. blabar kawat diado kita mabukot ngecos Bocah sing kaya lenggarangan. warakaken ning mama kajiban Apa? bokat beli seneng ning kita bokat sengit ning kita langkah lantarane aja kaya konon Oh. mak saya kita sok tuku telung bungkus tegang Madura Sira makini karyana wong andak ora lokat dirongok kena tekang tuntung. wis jelas wis fakta jelas lan fakta Bakta tembleke. ya buktine kader duit telung bungkus 1.000 gedene mang saya kita sok melaku tekang Madura Goblok. goblok pantas kita mah goblok kau ora sekolah sirapek gurune mati Madura Sonteng dudur Madura Jawa Timur telepong. baru beli sisir desa Madura baru beli Ya beru. ku Jawa Timur ku Madura Bagian Jawa Timur ka. Ning cop laka nih Subang ning Dermayu ku Madura ku nyebrang mana baru beli jembatan Suramadu Weru. ya pun ku Madura Surabaya Madura telepong. Rongok kena. telepon gua mau brok Rainira Sira ari tuku sate ning Dermayu ning endi? apa nih Ari tuku sate. ya ning Grobagan Mereke sate apa? sate wong Madura Anane ning endi? iku ning perapatan anak Nah, pada karone pada karone warung toko anak capek karena toko Madura koplok. mama kajipan ku beli ngomong warung beli ngomong toko sok ngongkon kita mana jepon tukune ning Madura Aduh, iya. takonana wonge bokatana wonge ka iya ta beli ngongkon kita sok ning Madura Sing salah mak ini mama kajipane kini. kalau kaken sing salah sapa Weru kok kaya buaya dikongkon. buaya ta menyawa Rainira Karena di warung Madura tukune mang Madura. kita salah apa dosa apa idi Bocah kaya konon. bocah kaya ngapa kita nih Nguseni angel apa boke dua anaknya metang dingin kok. Rainira sira mengerjani kita suwe-suwe nek kok Ora kak. Bocah karep ana beli kajipane kok sira memoyok terus ning uripe kita maling-malingan ya sengit bae. ka maling-maling kita wong melarat tak sing sengit beli batur beli dulur beli tanggang lelece be saben dina Nguseni ku pengen berumah temboknya ku dua anak epon ku metang dingin kuno. Madura nang ngendi koplok Madurane tugel di hotel-hotel. Dedek-edek sakit sih. kalesan bocah sarap kejepit ya Sira sarapan jeprak. mas aja nangisnya kita beli tutup koplok rani reyek ya Angel kita mau. warak nanti kajipannya mente Mama kajipan ma. kalau kaken Mak. siswa aja ngokon kita mana ngokon Rainira be Aja ma. kuda priwen maksudnya sing salah kata sing salah kita mana Yang sing salah ku sira maning. salah apa maning Kone ku Madura Soten kuning warung telepong. warung ngendi sing ana Madura kok Warung Madura ning arep perapatan karena warung Madura, toko Madura serba ada es krim, ada Yakul, ada segala-gala, racun tikus kanggo Rainira. Tapak Raine sira. toko Madura ini dagang racun tikus Anak kanggo racun Rainira. Tutu ning desa Madura telepong. ya kune tuku nang ngendi Ning kana ngarep Saudi. Ambil cocor ngontar Rainira. ana kono toko Madura ning Arab kok Anak
Yang Tekan ana tuku telepon onta. yang ngomong prok sira. Jember bae. Maning-maning Jember. Kita sing duwe awak ke Jember dewek. Ganti awake ku. Bribin ku anu tertawa di atas penderitaan orang. Siapa sih nggak mau yuku soke balik? Balik-balik kok oleh ngumpul nako. Ya Allah, wis karuan urip susah dirubung lembing. Ya lembing pantes marak ada sirane bibite lembing. Ya anune mampir mirip sih bakal dipoto ku. Loh, kok sih boleh-boleh wane. Udip sangsara pisan kader lembing-lembing beli lanang wadon sira weru tak beli lembing di sing lanang di sing wadon. Ya ampun, dah kita pernah merkosa lembing apa? Wis karuan lembing dipencet diambung pisan ngas sira pe. Ya Allah kita. Ya bukan sira pengen mabok lembing ya nyadak-ledak kena. Ya ambu hari ngerubungnya mengendas-endas mas sira. Apa sih? Lembing mancing sempak beli kerasa sira pe. Hei, udah lagi apa lembing mancing sempak ku bilang. Jambung griming-grimingnya ku beli kerasa selep beli wara maning sira. Lah lalu hari bokat kita andang-andang sira. Hari kuan. Iya tak pencet nunga sira. Urip susah bae. Baru beli si dulur kita sira kok. Singaran sapi. Kebok. Siapa maksudnya mah? Siapa sih dulur kita? Ah, bocahku. Ning dulure dewek beli kelingan. Iya. Ya gang terus me. Cek ngerusak cerita sira. Ya sira. Sandiwara ke cerita apa sih? Gen. Iya. Pengen baru ceritane. Iya. Mulane gajah turu bara ini raku. Kewaragan. Ya kita mah merunda melek bae panjak mah. Iya. Dari sutradara kawawas ya. Pengikian lakone kuntilanak usul rasdong. Cek gitu. Bangun. Aku nak kuntilanak ana wong melarat ana wong sugih. Ah, beli ngandel si Rama. Ari anu takon Si sore anu setan dulu. setan dulu. Ku sing bagi beras ku apa kuno? Ya rombongannya pocong, Oh kuntilanak. rombongan gondoruwo. Nang apa sih? Lembing. Iya. Allah. Wis. Eko. Banget. Yo. Siapa kuno? Bos siapa ini ya? Ndelok bae sirako. Durung ditakoni sing siapa. Ica, tadi nak kayak sapi Tiongkok. Ya bener makari kemet gara-gara gitu. Suara kiri kun makono. Kayak Sira kun deluk bae. ya sira tekang esuk tak beli imeng kainin. Ya iya. Apa Kini. wong kalungan metekang pragat. Ya gulunya kita ya. Kin kaya masing Mekaji mikati siapa? anu mamane Tutu bos ya anu Ipan kajipan mama kajipan. kan mau dikalungi tabung gas ya. Ya Ari untung kun be, sing siapa? untung be kajipan lah kepikiran ngalungi kita ki pasti nganggo tabung Gas. gas. Iya lamun kita nih dolan mu sore mah pasti. Iya, tabung gas toli disulut sing ngesor amber bledung. Kin ki sing loras Rolas meter. rolas meter larosete. Oh, nok larosete. Iya yuk larosete. Sing ana ning Beijing. Iya. Halus mulus jendela kaca barang halus boleh dicoba jangan dipandang selagi sayang jangan dicabut selagi enak. Obat buruk bisa masuk obat. Tunjul kecetit. Tunjulnya maksudnya madol minuman ini bermacam-macam aneka minuman. Oh iya. Iya. Kun kuana inungan prorodenane gedeng kuno. Floridina kayak celana boy. Sira ngomong baik kun cangkeme salah baik harapan setruk. Sirape sing wis tua setruk mah. Ngorane Floridina Ya. Ki ngarane kin gong. Iku. Ngarane kin teh bodol sira mah. Iku ning dhuwurku sing biru ku ana minuman Temjon. Temjon bocah dolanan karane Temjon. Ari kun sih Hari kin miejon. Mijon. Sira bener ngomongnya. Lah lo kita ya. Ari kun sih sing gambare abang ku. Ndek. Sing dinunge manis kun ku duduk tai pucuk. Sik. Arum pucuk. Teh pucuk. Ya.
Coca-Cola ya kolu. Coca-Cola. Mamma mia la jatos. Oh, Ay, kan bukan coklat. iya. Yakin priwe si kalungan kan ya. Mau janjine jam pira sih gini. Ngomongnya ku sing nyengat jam 7 sampai tekang jam 7 esuk. Gini. Iya. Iku sing nyaksine gebos jantungku sing duwe Panjar Jaya. Ya kan mengalung itu nganggo kandek komben kan ngarikan mah. Duh kayak kenen demen aja tinggo. Aja tinggo wis. Apa sih? Wis. Apal bukan lagi awan wis tinggo. Aja tinggo. Siti Fatimah. Fatimah Rainira. Wis aja tinggo. Dodok ning lawan. Aduh lembing. Ya gona yang nyingkira dingin sih. Kun ku lembing ku jare dewek mangolati embok ke. Emang kita nih bedawu ke. Lah wong kamu jadi dewek banget. Hah? Ketenger kasih kamu. Nang apa nih kan? Iya ketenger wong kene ya kan Mas. Kak. Jare siapa sih Iya baru? kak ketenger sing ngawi tawon loh. Kin ki ajatane wong gedean mama kaji. Oh lemu-lemu wong Kin ki wong sepirang-pirang kini Ya kiki wong gedean kisira ki lemu-lemu. Beli. Ya aku sih wong gede ya. Maksudnya keluarga besar. Oh iya berarti gede-gede. Beli wong sugi maksudnya mah. Akeh sedulure. Akeh sedulure. Ngomong akeh sing beli ketemu. Campur kini wong nonton ki. Sebelah kanan wong Inggris. Campur ayam. Campur ayam dah kini kandang. Aja dilatih nih bocah bekas lara. Awas sira bakal sira lara. Allah tobat bibi kepon. Tobat-tobatan sembahyang beli ala tobat. Sik bangor. Kok siraine wani glowing. Glowing apane rai ngocos ya iya. Dudu bang ngocos, bocor ini raiki. Kita mah barang zaman ngikuti zaman raiki sakit nganggo sakien care. Apa kono? Ya sing dibore-bore nganggo sakien care kita. Anu mereknya glowing. Glowing. Glowing priwene sih sih. Glowing. Kun ko nganggone sekian Nganggo ker. sakien. Oh berarti beli ngerti nih obat anu perawatan. Sira mah beli ngerti kuno. Maksudnya mah mereknya. Yambu mereknya mah apa tapi ku zaman sekian mah bocah nom kan. Pada nganggone sekian ker je. Sing ana serume. Iya. Sing ana siang ceria malam. Oh, krim siang, krim malam. Wen narane skin ceker ku. Dudu skin ceker. Sekian care, mung ceker-ceker. Iya. Sira ngeteni kita nafsunya munjuk bae. Endah. Ngurus masuk ke balik ku sing kemudian. Hei, Balik. ngarep-ngarep sira sing awit sore. Ngarep-ngarep apa dari 3 guyu mah kita. Dewas makosi Melayu bae. Kira-kira ini udang 3 guyu kita susah. Jare Mama Haji Ipan ika jenok mana balika dua tamu gedean. Bokat suneng sima tamu gedean ku bapakku wuta. Iya. Bapak camata. Sing DPT ya bukan ya. Bokat sing dua PT kan wah Mama Ani Wahana Iya. Barokah. Wahana barokah. Bokatku Mama Haji Ipan. Iya. Bokatku Bos Datuk. Bos Datuk sing Panjar Jaya. Beli weru gedean soten duduk gedean pangkate. Anu derajate. Duduk gede derajate. Anu umae. Ora gede umae. Arikun gede apane? Gede soten gede ning awake. Anu apane kudu be? Siti Fatimah dodok ning pawon. Wes. Oke. Wes nabu gak masa petaha. Paling kayak topeng kedek. Anak kelambi anu nih. Alah. Sek. Anak kelambi kanggo ulah naga kah? Ulah naga. Sing sehat kah? Olahraga. Olahraga dedok campur dase. Iya kita. Kian tah. Oh, kian ke singarane pantai. Kudu
cerowok ngono ponakane kok. Arep bledan. Muru bibine kaya konon. Oh ya beli. Maune aja kanggo winungan nok. Kanggo wadung pe dibandem. Ah? Iki priwen. Apane? Nang apa sih? Apa? Lato-lato dah langkah sebelah. Di, Gawa lato-lato ta sampean aku. mau melesat mendi siranaku. Ih, jorok, Delangan ka? jorok terpong. Langkah. Iki deleng. Bah, Delang. Delangan nok, delangan. ora gemong. Baju deleng Pak. Beli. Sandiwara beli balik-balik wayang. Telepon. Hari siraku lanang tawadon sih. Tergantung cuaca. Bisa nih kayak konon. Iya, bakal lagi orang mood ya wadon. Bakal lagi mood. Iya lanang. Di. Kok bakal lagi usung ngomben lanang. Bakal iki jagat ngelektor yang lanang. Arane rombongan Laura siraku. Ah, Rombongannya Laura. Laura siapa? Lanang ora, wadon ora. Ya benar. Amber aja tumbangi becak iki nang. Iki. Ros. Marah-marah bae to li Terus. sampean ku. Kira mengeslot bae. Iya. Ngarane kita selok kopok. Dinggo kene ki. Tiga. Ya dinggo. Ingin nyarukeun Eh. tabang. Bajunya dibikin. Nah, Baju rocker. Waduh, coba dipakai dong. pakai Oh iya. Lumayan kanggo lebaran. serening. Sira, maksudnya kelambi raine dilai kembang. Ya pas warnanya ya dang. Sek. Waduh. Oh cilik. Yo. Celanane dinggo. Kayak ketua senam ya. Iya. Dinggo celanane Coba dinggo. kasih gerakan. Durung saya diomongaken Iya, ya. iya. Anu kan alasan buat Bro. cerdas lara. Dinggo. Coba belajar senamnya primen, lamun senam kah? Anu setelan ki. Iya dengan. Setelan. Nah, bagus beli. Apa sih bagus ini kan? Ikut dipeluk. Bahannya apa? Itu kan bahannya kandel. Ikut dipeluk Kang Datuk. Ari kun ngasirak nganggur onder. Ah, Nganggur onder te celana. setelan mereknya gak ku beautiful. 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 Telepon. Ah. Ikut dengan nenggurian na buntute koplo. Sampean ku anak buntute. Apa? Anak buntuten. Anak buntute kuno beberen. Semenjak kapan sampean anak buntute? Orang arti kan. Oh. Kini onder merek anyar. Merek apa kayak yang konon? Merek apa? Ibir-ibir. Iya. Oh. Atau kamu bakal kita lagi solot gemuy. Aja endah. Ah. Merek apa? Makanya durung anak ini tokone. Kunko. Oh. Telepong. Siraku sikil siji dadi loro kudu. Dadi loro kuno. Sinama dialokaken kon endah. Nang Priwe sih maksud daerah? iku sira rangkep sikile ku rangkep. Copot maning. Copotan. Copot maning jalanan. Celana nih. Copot maning. Endang Copotan wara-wara. Copotan celanane. Kegedean awak tak kita. Ora, copotan iki celanane. Copot celanane. Iya. Copot iki celanane. Sini saya grup bae. Hah? Saya grup bae. Kayak Ora. begitu. Nah, siji aku mancing nah, siji kono, sijine mono. Nah, loro. Ko. Arane mungkin lungan Iku menyo koplo. Ah. Salah ko. Menang baik. Urusan. Endang makon aja dialokaken kapan maning ngerjani bibi kepon ku mumpung ning kene dang. Ko. Salah.
Wis. Ora nambah orek ngono. SKJ. Apa kono? Senam kesegaran jasmani. Priwe Jogede? Iya, ini satu. Se. Ya. Kiri. Itu saja. Masa guru senam dau telung gerakan wis encok. Wih, lambekan tangannya. Dah watuk sira modal. Mangan kacang. Berarti Yayu Laroseti ngopai kelambi pas gini. Anak sing SMS beli ya kadangnya kelambik. Apa kono? Awas nggo kita. Ya paling wawas. Anu lembing ta ya maji mata. Cocok ya Mang. Cocok. Kelambine warnane kayang kenen. Iya. Pas karo rambute. Ya iya, lamun miyang mendermaga kayak kelingan mobil luragung. Iya. Warnane ijo, klaksone munine. Oh, klaksone. Sing penting aja diarani ijo telepon beg. Iya. Bisa ajang latih niku. Tulis sing awit mau tas sampean kene. Polsek kono. Itu merode salah. Sing mau sampean ning kene Oh, Kusundi. dari tadi aku tunggu nggak datang-datang. Kula kubi jare dewek pisane dau balik. Iya. Mumpung ana sampean. Pengen takon. Takon dalan, Beli takon alamat, ora. takon apa? Takon senok kembang sari. Oh iya ponakan kita. Iya putune sampean kah? Iya. Kan wis gede sekian Wis perawan. Wis perawan. Tapi kubi mono bocah nurute, mono bocah pintere. Iya. Priwe si kanda, priwe semono iya nih, bocah pinter ponakan kita. Iya bocah Ya pinter, putu-putu kita. bocah nurut. Iya. Tapi ku seminggu lorokin ki bocah ki ora gelem ning omah. Nang apa sih? Ya menang sampean aku. Ngikuti kaos, ngikuti busana ya. Oh sih. Oh. Terus, nyambung banget. Hari kita lagi solot. Bahkan kian ki hitungane wis oli rong dina. Iya. Seno kembang sari ki beli balik-balik. Terus dumbangi tah, Ora. terus ditukari. Beli bi ora sok nukari, ora sok ngombangi, Bisa bocah mangkat jaluk duit beli tupai. ora sok dupai. Segala pengenannya kembang sari ku selalu dicumponi, rela utang nyelang Iya. kanggo kembang sari ki. Tapi ambu bocah kina ngapa? Ya data sing ngarane wong tua mah. Ku sayang emane karo anakku, langkah-langkah gak kudu di anak kena. Sing ngarane anak beli weru langkane, weru anane. Ku Mulane kian ki jare dewek dau balik ki tas taren takon. Iya. Tapi langkah sing walei apa maning waktu kian gegere ki aki setan sing gentayangan. Werukan sampean bocahku sing awit cilik sampai tekan gede ketinggal ning wong tuane. Siapa sing ngurusi? Lamun toh dudukku lagi sunengsi. nah langkane wong tua, anane wong tua. Iya Langkane embok, anane sampean sing dadi emboke. bener, ora lok duwe batur, Iya. ora lok duwe ki jare zaman sekian maja artine kasolmet besti-bestianku. Iya. Ora duwe bi tranyang trunyung dewekan bae. Sirane sing dadi wong tua aku sing sadar. Terus ngwarai bocah ya sing kalem sing alon-alon. Adate wong beli duwe wong melarat wong keciprat gendong pejaratan paribasane. Aja maning tangga, aja maning batur, sedulur kepada ngadoi. Diwarai bocah kun maning anake sira. Lah sing percaya. Zaman kin wong sugi anake wong sugi ya karo wong sugi, anake wong melarat ya paling dewekan. Dulu apa beli ngenes ndeleng bocah batu daripada belanja anak kesiranan ndelongop bay. Iya monone mabi, bahkan bocah ku endane balik kadang-kadang nangis. Iya. Mak je, batur-bature kembang sari kula kasing gelem dolanan kelawan kembang sari. Ngomongnya ku je kembang sari moro duwe mbok bapak.
Kembang Sari maje duwene ku Ibu Sunengsi bae. Mawas diri bocah mah kuno anune mah. Anu mah orang ngaeng-ngaeng ora tiruan kaya batur. Beli. Tak anaknya tangga tuku sepeda listrik anu membokat pengen. Beli lok jalukan, beli lok rait, bocah ku meneng bae kan Nabi. Mending sejene anaknya PT Wana Baro kaya beli. Segala-gala njaluk dituruti kabeh. Beli ku niku bocah ku meneng bae. Bahkan bisa minggu kilaman lamun maning-maning takon mak je anak batur-bature sing pada ngomong mungkin wong tuane ku bi ngomong ari aran sasmita kuje sapa. Oh iya nih bocah mah kono. Tak Pasangan mana sing ngalokaken jare dewek maya ditutup-tutupi ya arep sampai kapan nutupanene ora bi. iya. Tak bedaraken ya priwe sinok. Dupai weruh. Mbok bapane Kembang Sari kan wis langka. Kembang Sari sing awi cilik uripe kelawan Semar Sunengsi. Katut bibi kepon ka, makepon ka. Untung bocah ki pengertian ya. Iya. Lamun bocah badeg toli beli pengertian mah lagi kan bako sing delengaken anu ka, delengaken tanggo apa sing cak tuan rumah ka. Sing anu delengna alsa. Alsa ka? Ari bocah kan memangan kiweteng ora ya. Iya. Ngenunge es anu, es sing atis kapan? Ya es kuatis bi. Iya maksudnya mah es zaman kian ka. Sing meleleh apa sih kan? Es krim. Iya es krim. Es kulaka sing Iya panas. delong na alsa manok sun siram ajan delong na bocah kuon mah sun duitnya beliin entok sun memangan ko sun pangan sing enak-enak bae. Terus saya ngerti nih anune kok. Iya nune Putune Mabi. kitane. Kesyukuran banget bocah sing awi cilik ditinggal ning Kakang Sasmita. Ora lok jalukan, ora lok nakal, ngerti ning keadaane wong tua. Mulane sekian ki jare dewek golati ki watir terjadi sesuatu. Barang bocah kan wis ngincak masa remaja bi. Iya wis perawan. Wis perawan, watire kegawaning batur. Mulane kin ki mumpung ana sampean. Iya. Jare dewek mah pengen tak ajak ayu ga digolati bi. Ya ayo. Lah ayo. Taren takon ka bi. Iya. Lah anak mana kesira ora? Ya iya takon ning sapa indane ku. Takone ki ning ken anake ning Ipan ku ning Ipan anake. Oh Mama Hajipan. Iya, bos kasku. Iya. Aja takon ning Uyung semasa ngertian ning bocah kan. Aduh tole gak kang uyung makana. Iya. Kin mabi priwe lamun sedurunge marek ning Kang Uyung sing ado, Iya. ning Mama Pahri sing ado, Iya. priwe lamun mareke ning compreng dikit. Comprek. Iya, Oh, jare anak sandiwara. ana sandiwara. Ya bukan nonton ning kono. Bokat lagi nonton meluan bature. Iya. Serening ning kono kan hajatane Ibu Ede. Ede duduk. Uri wis kono bocah. Tuan rumah. Iya tuan rumah. Iya. Ibu Ede. Ede. Duduk uwet tuan rumah ya beli. Harus sok tahu kini bocah ke. Siapa sirane Sok tahu. Ibu aja Ibu Ede. Iya lagi solo temen sih. Tako. Nempuhi awan kok. Bawaannya apa sih? Lagi nempuhi awan. Beli dati. Dalan. Duduk. Sampean masa sapa ya Ariana Wongku. Pesanannya tukang wong. Oh Tukang pesanannya wong. anak sinden. Kin mamangkat mangcompreng dikit bibi kepon. Takoning kono Ibu Ede jare aku lagi duwe hajat nanggap sandiwara. Sing disebut anu bapak. Bapak siapa kana bapaknya kah? Hah? Bapak Kaji. Bapak Haji Ocan. Bapak Haji Ocan Ede. Ede duduk. Arane ku Bapak Ka Jerman. Sira ngomong ocan-ocan Ede. Dumbang Sok men. tahu sira. Bangor sudah dicobrak bocah. Doh. Sok tahu. Arane Bapak Ka Jerman Ede. Ede kurabine koplo. Rabine majikan wadon. Wah majikan wadon kuarane Ibu Haji Ede. Ayo Rabine priwe sih Pek. Rabine majikan wadon priwene.
kun kurabine Kun majikan lanang ku majikan wadon ku arane Majikan ibu kajede. wadon. Ede, wong rabine bapak kajerman. Bu serawatan gak bu? Cak. Ayo. Dinakin mangkel teman yang bebek kepon. Aja digawe pusing. Aha. Iya. Iya, Kayak lagunya sampean. iya. Ya pusing, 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 endas pusing. Larang sejuta 200. Larang. Yang selalu mikiri endas pusing. Ini kertasnya kita kan? Deke. Oh. Kulanya ki dua titipan kini. Sing Yayula Rosetti. Iya. Sing duwe bajing. Bejing. Ya bejing. Wajing. Salah tulisan berarti ya. Pokat kita mah bajing. Negara bejing. Beijing. Ya Chinese. Chinese. Cina. Endi? Oh, Bangor. bajing loncat. Majikan Masinom. Ya iya sing tua Masira. Ya, weruan ya. Majikan Masinom papai bunga. Papai bunga mamah. Amplop kapan dikeri? Mamah tangkai. Amplop. Papai bunga mamah tangkai. Jadi bunga ku anak tangkai mama yoga. Majikan nom. Ini bos gas Haji Ipan. Oke. Aja pada kemuju baga. Kagok keder macane. Tutubakan. Bos ngantuk. Bos Wey! bos Masuk dato. bos ngantuk. Bos Iku dato. bos datuk apa nyengir bae. Iya, kita tulisannya pada beng. Orang di bos datuk bos ngantuk. Iya. Cagian. Ya, maaf. Bos kabek ini. Iya. Ko sejenis sirapek bos nurip. Sing sirap dingin. Bos datuk, bos Jaya Padi. Ko- Cahaya padi. Iya, bos beras, bos RR. Kang Raji. Raji. Kang Raji sing duwe pet wahana barokah. PT. Ya, P karo T diwacane apa? PT. Pet. Aja disambung. Suwe maning kok kayak nu. Suwe maning. Mama Ena. Sing dua timur Sing tengah. duwe timur tengah. Terus? si anak dulure kita ke sing Kiang. Siapa kono? Kang Kang Wenda. Wenda, Nokia, beli marak-marak. Aduh. Ko Terus? karo bos Eceng Gondok. Siapa ini. ika? Ya bos Eceng Gondok anak kayaknya beli marak-marak. Sing Terus? duwe PT Aqua saya kan. Mama Pahri. Mama Fahri calon tuan rumah. Ko terus ya Ayah Yos sing duwe bola Ayah Yos. Ayah Yos. Mama Yani. Iya. Ku Iya. sekaligus kanggo Bapak Sani Mimi Kadmira bos Kerang Ijo Kang Toto. Sing duwe warung bendungan santing Mimi Ina. Karonok Susi dulu kita wong Sukaresmi. Wong Sukaresmi. Iya Susi. Susi. Iya. Wabil khusus kanggo Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga. Iya. Kanggo Yayula Rosetti matur kesuwun, Mama Ajril matur kesuwun, Mama Haji Ipan kesuwun, Bos Datuk Pajar Jaya ya Kesuwun ikan kesuwun. bakar. Kanggo Emi Entine Kedik uga matur kesuwun. Iya. Kanggo Mama Dilan Pawidodo kin ana titipan kini bi Sing siapa? sing majikan lagune laki tek bayari. Ya paling 2000. Kono di pangemakan bokat lakine sing ora petapa didol bae. Ana sing bayari. Lakine ku bokat nguntap ilok ngumpet-ngumpet na duit kah? Ana duit lanang ana duit wadon kah? Kari didol bae 500 patulungan. Gamarasa iku kune. Ning rabinar Iya. didol endang. Bos Mangga majikan nom bos Iya. es krim jaluk lagune ping pitu. Iya. Ana maning bos bengkel tralis apa kini Azura Las Compreng. Iya. Jaluk lagune Azura. karena demen. Ora ketinggalan maning kanggo Kang Uyung. Kang Oyong. Bos TR matur kesuwun. Sing nyalon kune Bos presida TR. je. Bos Nyalon TR ku. Bunda Sopi mantan majikan saking Compreng. Iya. Ora ketinggalan maning kanggo Bunda Repan sing duwe Dubai. Perangkat beli tekang subuh. Kin bari jalan Ya. serenikin kibi sing awit taun mau jalukane Bos Datuk. Ping pitu. Dudu. Oh. Pengen lagu bisikan cinta. Oh, iya, bokat. Cocok karo Mama Haji Ipan. Iya bokat ping pitu datuk. Iya pindo be ako si Kang Elan ping pitu-pitu para. Kapokot nilang pitu sih.
bisa dicegah lokal Iya. lokal Mama Haji Ipan Mama Haji Ipan majikan boke pengantin sunat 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 Nokalsa, minta tuan rumah Nokalsa. Mama Haji Ipan Kanda Nokalsa, Mama Haji Ipan Mama Nokalsa sing paling hebat. Sifatnya Nokalsa sing paling gabung. Mama Haji Kanda Ipan. tuh, Kanda Gampang nangis Mama Haji Ipan dan gampang keturun Mama Haji Ipan Bos gabah. Nokalsa, kanda tuan rumah. Nokalsa, Mama Haji Ipan Mama Haji Ipan oh yang menikah tuh. duduk saking kula Nokalsa terus. Nokalsa, Nokalsa. Mama Haji Ipan Nokalsa. tapi Mantan majikan senyatane Mama Haji sing paling Ipan blam-blam. Ora bisa sing paling kaya boran. Mama Haji Ipan Nokalsa. Umpama cinta Mama Oh yang Haji menikah Ipan mantan majikan. bisa dicegah Mama Haji Ipan Nokalsa, Nokalsa. perasaan orang Nokalsa baik terus. tapi Nokalsa, tetap Nokalsa, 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 Nokalsa. di rumah batin Nokalsa, Nokalsa, la ilaha illallah beli tontok. Nokalsa, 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 mantan majikan, calon majikan Ki maning. Mama Haji Ipan Nokalsa, anak ping Nokalsa, pitu. Nokalsa, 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 Bu, Nokalsa. Mama Haji Ipan ini dilema batin Kesuwun. Nok Ya Susi wis, kesuwun, dilema Nok Susi batin bos aja, pelem. Kakang, dilema batin Terima kasih Nok Susi Nyumponi cantik. sing dua wilayah mantan Umi Rehan Umi Lea Umi Alea Bos Hongkong lagune Lintang Raina Kima kudu berduet gitu. Iya, aja. Dilema batin Angel, Kakang ya. ayo Iya. Dijak. Mama Haji Ipan Bos Datuk Pajar Jaya Nok Susi si paling ganteng. Aku Nok Susi bos pelem, Kevin bos muda. Dada biru Nok Susi sing paling enak. Dilema batin Nok Susi. semeni Dada biru Bos Taiwan Dada biru Nok Susi, serba Nok Susi bos pelem. tusuk kiri tenda biru tenda biru tenda Nok Susi biru terus. tenda biru Bos Taiwan Susi. sung sadar wis gawe geni tenda biru Bos Taiwan demane wong wis Nok Alsa, rapi Mama Haji Ipan Nok Mama Alsa. Haji Ipan Mama Haji Majikan. Ipan Aku kan datuk, datuk, Mama Haji Ipan Mama Haji Ipan Mama Haji Ipan Kang Datuk, bos Pajar Jaya. Kang Mula Datuk, wong sayang Mama Kang Haji Datuk. Ipan Mama Haji bos Pajar Jaya. Ipan Bos Gabah, Kang Datuk. Kang Datuk, wong Kang Sa. cinta Mama Haji Mantan Ipan majikan, Mama Haji calon majikan Ipan maning. pengen Kang Sa. emang Mantan tuan kula rumah. emong Mama Calon Haji tuan rumah maning. Ipan kuning lagi neng Jadi goyang. majikan boke pengantin sunat kanggo nok Sing Alea kabuk. nok Umi Alea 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 Papai Dias Papai Dias Papai Dias Papai Bias, Papai Bias, Papai Bias, Papai Bias, tok. Papai Bias, Papai Bias, Papai Bias, Papai Bias, Papai Bias, Papai
si paling babuk kula wong Yoga, sayang Mama Haji Ipan Mama Yoga, dosa Mama kula Yoga, wong si cinta paling Mama Haji babuk Ipan Mama Haji Ipan boskan Mama Yoga, Mama Yoga, Mama Yoga, pengen emang kula emok Mama Yoga terus. Ayo Ipan sayang Yoga. paling Mama Yoga. eman oh sing lanang mau wis Mama Yoga, Senok goyang Ipan Mama Yoga. Senok Ipan Senok Ipan Calon pengantin. Tolong Iya. Nok Ipan anaknya Mama Haji Ipan Oke, anaknya bos pengantin kan sunat. Nok Ipan Oke, Nok pengantin Ipan sunat. Nok Ipan Oke, Nok Ipan pengantin Nok sunat. Ipan Nok Ipan Nok Ipan Oke, Nok pengantin Ipan sunat. Nok Ipan Nok Oke, Ipan Nok pengantin Ipan sunat. Nok Oke, Ipan pengantin sunat. Aku Nok Oke, pengantin Ipan sunat. Senang Oke, Wisnu Nok Oke, Ipan pengantin Nok Ipan sunat. Nok Ipan Nok Si Ipan paling Nok babuk Ipan Goyang Bos Mama. kas Mama Haji Ipan Nok Ipan. Mama Bapak jangan. Bos Taiwan. Mama Ipan Bos Taiwan. Bos gas Goyang. Demi cinta Bos Taiwan. Ayo Mama Haji Ipan Asal sing tua Mesir tujuh Gantian. Mama Haji Ipan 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 Antara cinta kosa Mama Haji Ipan Yen maju salah Kurkesi Jawa Haji Ipan Demeni Wong kowe keluarga Mama Haji Ipan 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 Nok Ipan. Mabati Calon pengantin. Demeni Mama Haji Ipan. Calon Nok tuan Dian rumah. Mama Dian Bos gas. Serba salah Bos gas. Calon tuan Tusuk rumah diri maning. Nok Mama Dian Mama Dian Calon Mama pengantin Nok Dian Ipan. Mama Dian Nok Ipan. Sungguh sadar Ayu Dewi. Gawe kene Mama Dian Mama Dian Nok Ipan, Nok Ipan si paling cantik. sayang Nok Ipan. Nok Yaki salon Yaki salon Yaki Ipan. salon Yaki salon Bos Yaki gas. salon Si paling Yaki ayu salon Dewi. Yaki salon Anaknya Yaki bos salon Mama Haji Ipan. Bos Datu Nok Ipan. Si paling ayu. Si paling cantik. sayang Nok Bos Ipan, Nok Datu Ipan, Nok Bos Ipan, Datu Nok Ipan, Nok Ipan. apa Apa seo? bola wong cinta Bos Datu Bos Datu Nok Susi. Bos pengen Meler. emang Nok Susi, Nok Susi. kula Nok Susi. Bos Meler. Nok Susi. Nok Susi, Nok Susi, Nok Susi, Nok Susi, Nok Susi. Nok Susi. Terima kasih. Bos Datu wis Wis. Anu bos gas pengumuman bos gas soke mudun. Nang apa sih? Nok Nok Ipang. Putri Soke mudun datuk Nok soke Putri mudun. Teluk Agung Nok Putri Soke mudun, soke mudun. Wong lagi pengen sampai. mau wis jatah aku loro Sirane duit beli Wis token jane tok tangannya disarani. kecetit sirah. Nok Putri Teluk Agung Nok Putri saking Teluk Agung Nok Ngurusi Putri. Nok sawer Putri iki saking tangan Teluk sugiki Agung, Nok pencet. Putri. Nok Putri saking Teluk Agung Nok Putri Nok Putri Nok Putri saking Teluk Agung matur kesuwun Mau mulus. sampenan klalen Nok Putri sing Teluk Agung nganti Iya. Kesuwun. suwun Boke Mama Haji pengantin Ipan sunat kesuwun. majikan kesuwun Bos gas Nok Ipah. Nok Ipan ya Calon kesuwun. tuan rumah maning awas. Mama Kacipan ku Oh, calon tuan rumah maning. Apaan? Yampu tanggal bulan 5 pira. Ya bokat pengantenan. Oh, Nok Ipan. Iya. Bibi kepon Nun. tarenta koneng kene langka sing walei Iya. apa maning Mama Haji Ipan katut Nok Ipan Sibuk. sibuk kenang saking sibuk ya orolok ketemu kelawan kembang sari Iya. kian mah priwe carane priwe akale ayo bebarengan digolati bi ya priwe begayung keturunane suneng sih Iya. khawatir terjadi apa-apa bi aja gerek balik lamun durung ketemu ya bi ya Digeledah umay no kalsa bokatanan ning kono. ayo bi Ayo. digolati yuk bi yuk mene